Pilih wonten pamonditan apa? Dari penonton nih spesial wonten Muntilan. Napa? Ninggal Tresno, tinggal Katresnan. Oke, yang sana. Mister Mendem. Mister Mendem. Mister Oke. Ora yo lagune. Ninggal Katresnan kalau dari penonton sini. Oke. Yang mriko wau Mister Mendem. Mister Mendem dulu apa Ninggal Katresnan dulu? Mister Mendem Mbak Tatim ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Garing. Lah niku sing endang niku. Sing endang. Nggih. Sik iyongan tangane. Bar tabrakan. Karo Mas Janu. Mas Janu siap. Nggih, napa Mas Janu? Polainya nek ra ono sing dueti sapa? Heeh, Bimo Aris. Nah, apa kuwi ya apa? Mister Mendem. Mister Mendem. Dari penonton ada yang mau? Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem. Lanange, Bu. Ayo, Mas Kisban. Geret wae lah. Geret wae. Ayo. Ngadek. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik ya. Ngadeg, Mas. Yo dijoli sapa sing ngedram? Oh, karo koprol barang. Resa aku kon ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Yang penting ngadeg. Nek masalah si doporane mengko pikir gare. Lah iya, sing penting ngadeg, Mas. Sing penting ngadeg. Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. Ayo. Jare tangane loro ngedram. Nah, malah ngedrutuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa iki? Ngene iki nembe nyuwun apa? Jaluk teks to. Contekan. Ya, Wis, Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. Tunggak kok kuat mendem kuwe seorang